Sapa bapakku, sapa ibuku? Ayo, janji semaya. Aning dewa tak betot kengko. Anggep kaya apa? Mang wangsulan sing sak nyata. Iya. Ulun mboya bakal semaya. Ponokawan, wonten dawuh sayekti wong atuwa kita iku ya ingkang aran Kiai Nabuh Katunggara. Jeneng kita dumadi saka ayang-ayange Kiai Nabuh Katunggara. Wekasan jeneng kita mono biyene kanggo kanca Kiai Nabuh nalika mudhun ning jagat. Ngandel ora? Pak ming padha ta wangsulamu parat. Wah, lah dewa ora kena diugemi omongane. Tiwas kula ngrekoso lho. Tiwas aku ngrekoso sago dadi jagone dewa. Ora wurunga diomong, "Oh, titeno tak obrak-abrik tenan kayanganku." Kula nyuwun pangayoman ki Lurah. Ya santai ae tak ayomi anggere kowe gelem manut aku. Iya kados pundi? Kowe nek gelem manut aku, kula kedah pripun? Ayo nyawiji karo aku. Lho, sebabe kula wawak panjenengan badhe ngunduraken kula sak rombongan. Awit dipun semayani dening Wang Pikulun Manikmaya menawi saged ngunduraken Suragandela sak kadang sak wadyabala saking negari ing Mimis Buntung badhe pikantuk triman. Inggih menika badhe pun paringi mangertos sinten sejatosipun tiyang sepuh panjenengan. Pasan aku wis iso ngundurke kowe, iso ngalahke kowe. Jawabane padha. Menapa wangsulanipun menapa? Mau aku teko wis diomongin aku ki anake Semar sing dumadi saka ayang-ayange Semar. Lah iki mau kok muni kowe ki anake Nabuh Katunggara sing dumadi saka ayang-ayange Nabuh. Monggo Nabuh Katunggara ki Semar padha karo dewane ngapusi Druhun tenan ta. Dewa-dewa dirangkat digawe wirang pokoke. Ngestaken dawuh. Budha, monggo kula dherekaken. Alah bala. Raja Manik sejatine ngalami sun tinuding ing jagat. Teh, nun. Teh, nun, teh, nun, nun, teh. Aja kaget ati bali sira ngadhep nang ngarsaning Sun Patih Jaka Bugis. Amit-amit pasang Kalimantapi sinabeta ing ila-ila. Tebihna saking siku tendhaning Upacara. Wah. Sinuwun. Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Suragandela. Gusti kula Nalendra negari ing Mimis Buntung. Kula nyadong dawuh timbalan paduka Gusti kula Njeng Sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya. Patih Jaka Bugis tak tampa. Pangestu ning nata Mimis Buntung wae tampanana. Teh. Nun. Nyadong dawuh Gusti kula mesti wae gawe kaget apa kang dadi sababe jenenge Sendina sak mengko nganakake pasewakan ana ing kedhaton negara Mimis Buntung. Keparengipun kados pundi? Ngerti ya? Aku ki wis mataun-taun ngupadi ana ngendi Sudarmaku ya ana ngendi wong atuwaku. Parengipun. Aku golek syarat sarana ning ngendi wae ora ketemu. Mergo aku ki Nalendra mesti wae linairake dening ibu ingkang rakit jiwa ragaku ya kuwi bapa. Tegese dina iki Nalendra ing Mimis Buntung bakal takon bapa te. Waduh. Keparengipun kados pundi? Menawi paduka Gusti kula Sang Nata sampun pirsa dhateng sinten sudarmanipun, lajeng sinten lan wonten pundi papanipun. Wah. Teh. Aku ki dudu Nalendra damen-damen. Aku dudu Nalendra cepete sebab jebul timune aku ki Nalendra anak dewa. Wela. Nalendra putra Jawata. Ya wah. Elok. Wah, edian tenan. Sinuwun Prabu Sanggil Muntar. Piye Pati? Jebul ratu Gustine awake dhewe menika anak dewa. Wah, aku ya anak dewa. Aku lho ya Nayaka dewa. Kowe gedibal dewa. Aduh. Kula tak dadi putu dewa mawon. Lajeng kersanipun kados pundi sinten Jawata ingkang dados Sudarma Paduka Sinuwun. Ora ayo kejaba ya mung
nalendraning para dewa ya dewaning para dewa ingkang mapan ing Kahyangan Suralaya wong atu aku ya kuwi Sang Hyang Bathara Guru te Paduka badhe minggah kahyangan menika ngawawu Sudarma kepengin pun aku putra dening Sang Hyang Bathara Guru. Nek perlu aja mung diaku anak, aku kudu diangkat dadi piranganing para dewa. Menika prayogi. Yo. Rak gleleng aku mengko. Jawata ing mimis buntung. Sang Hyang Suragandela. Wah, lajeng mangkatipun para wadya bala pinjang menapa kabeh wae digawa sekilar semapan. Aku kepengin moktekke nayakaku, aku pengen moktekke kawulaku ing mimis buntung. Ben padha weruh iki Prabu Suragandela kuwi perangane dewa. Ngestaken dawuh. Nembang tengara budhaling wajote. Ngestaken dawuh nyuwun pamit. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Pati. Nun te. Wis tekan repat kepanasan iki teh. Iya. Mula awane sumuk ngejo. Ngejo menika napa? Ngejo kuwi banget. Oh, ngaten. Mengawan kuwi ya wis muni ngejang ngejo ketoke. Metu latrike barang latrik. Kersanipun kados pundi teh? Nun. Buta-buta gedhe kon tekan kene. Kersanipun sawangan kae pager Kahyangan Suralaya ya kae pager kratone dewa sing jenenge Bale Marcukundha. Nggih. Kae buta-buta gedhe kan ngubengi kabeh. Ngestaken dawuh. Aku tak munggah Kahyangan, aku tak mlebu ngersani para dewa-dewa sing padha lagi do jabingan kae. Doro rembukan kaya aku tak pratomrono, aku tak suwita ngersani Sang Hyang Bathara Guru ya bapakku. Buta-buta mriku badhe pun ginaken menapa jagani nek dewa mrengkang utawa ora gelem ngakoni aku minangka anak utawa ora gelem ngangkat aku dadi pirangane dewa. Buta bendo ngerangket karo dewa-dewane. Ngestaken dawuh nyuwun pamit. Ngati-ati. Mastuna sidam sikaring bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra, Kakang Sidik Pangudal-udal. Mrekencang warudayang Pak Pong, Buk bolong kali codhe sapa sing gawe nangka buasak dikawiyakane petane lho ya. Punapi adi guru padukane bali dhateng praptanipun ingkang ngraka Jawata ing Sidik Pangudal-udal kepareng kula nyadhang dawuh di. Damel kejasataning manah paduka Kakang Narada ingkang ngarayipun Manikmaya nglarapaken rawuhipun Sang Para Jawata Tridasa watakna ulun lempakaken wonten ing Kahyangan Suralaya wonten ing Datulaya Bale Marcukundha mriki Kakang. Ae nggih Pak. Kepareng ingkang ngraka ing Sidik Pangudal-udal nyadhang dawuh di sejati menapa ingkang badhe karembak lan menapa ingkang badhe paduka dhawaken dhateng kersanipun Sang Hyang Para Tridasa watakna inggih para Jawata, para durandara wonten ing Kahyangan Suralaya. Kakang Narada, kula wonten timbalan. Paduka menika Jawata tartemtu sampun pirsa dhateng mobah musik ing kawontenaning jagat mercapada utawi kawontenaning Kahyangan. Lah inggih. Kenging menawi paduka dadak nyuwun pirsa dhateng kersanipun ingkang ngrayipun Manikmaya. Pantes-pantese tiyang damel cangkriman inggih paduka ingkang batang tadi mekaten Kakang. Inggih. Paduka sampun pirsa bilih Kahyangan Suralaya sakmangke kesasapan hawa panas gara-gara ingkang sumundul ing ngawiyat. Ingkang boya sanesipun sababaken awit pratanipun Panakawan Bagong ingkang sampun katinon sowan wonten madaning Kahyangan Suralaya Kakang. Mrekencang warudayang Pak Pong. Bolong kali cedhe sapa sing dawen nangka bosat gapyak arepetane lho.
Nggih. Ingkang raka ki sampun mangertosi, Indra. Kula nuwun dawuh. Sing setiting ati-ati. Nggih. Bagong kuwi nadyan ta titah nanging gedane gedhe tumraping para dewa. Nggih, setaken dawuh. Aja nganti nabuh, jeneng kita nabuh karo udut ya. Nyun papunten wopu kulun. Kelepyan ya ulun ngerti nek nggone adem kuwi pancen penak nggo udut perbare kayangan iku pancen adem pancen kita ngerti ya Ker iki wis tak kendhang lah Bagong mriko monggo pun timbali ya lerma sawetara Adi Guru wonten maring adhawuh Kakang Narada katimbalono pratanipun ponakan dobleh menika Di Ponokawan Bagong ya dobleh kencana aja kaget jeneng kita ulun timbali ngadem ana ngarsa ulun Ponokawan dobleh Ponokawan Bagong padha kanthi raruja sak sowan kita ning kayewangan Ponokawan nonamit pasang kaliman tapi sinabeta ngilailah tebena saking siku dendane ngubatana non wonten mangandika dawuh paduka Iwang Pikulun Sang Hyang Jatimurti Ningsih Jatimurti mbuyang nganggo ningsih. Lah nggih, lah jeneng kita mau matur murti ningsih. Salah sing bener Sang Hyang Jatimurti. Ngeyel Kakang, pancen Bagong mriko ana kan ngeyel Kang. Ora ngeyel ya ora entuk pulian tenanan. Wilujeng sowan kula Pukulun, kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjuk wonten ngersanipun Iwang Pikulun Bathara Guru inggih Iwang Pikulun Manikmaya. Ya ulun tampa. Pangestu ulun wae tampanana Ponokawan. Nun inggih sampun sanget kula pundhe. Kayangan kok mboten kaya biasane. Sababe apa? Biasane dewa niku nek seba niku rame niku nembe sithik. Ya mergo pancen kayewangan nedeng duwe gawe. Nampa tamu. Iya. Syukur alhamdulillah. Tamune akeh kuliane ya akeh. Iya, pono nggih. Dadi ora tuna le nganake tasukuran kaya ngene gedene iki. Iya, pono Kang. Nggih. Acara napa to kayangan iki? Pasewakan Bagong, nggih. Nglempaken sangjaning para Jawata Tridasa Wataknawa nggih. Iya, nggih. Lah, perkencang warudayang Pak Pong Bagong. Padha kanthi slamet sak sowan kita ning kayangan Ponokawan. Dobleh. Pamujinipun Iwang Pikulun Ateng Narada. Bekti kula konjuk Pukulun Ruli. Jenenge kok. Ruli kuwi sapa? Lho, sampean iki lho. Sampean ki rak dewa nuwun sewu ora iso mengo ta. Ya merga sangka lemune kaya Bagong. Diruwi ming tangane tok sing gawe. Mbok yo mengo sampean niku nek kula ruwe. Seneng kita ki aja ngawur ature. Wulan ki mergo pancen nedeng duwe wigati mula ora toleh-toleh. Dasare ra iso. Bekti kula konjuk Pukulun Rada. Ya ulun tampa pangestulun tampanana Bagong. Nggih, pun kula pundhe ndadosaken jimat. Ponokawan Bagong padha kanthi slamet sak sowan kita Ponokawan. Pukulun Bathara Indra. Ya. Slamet sowan kula Pukulun Bathara Indra, bekti kula konjuk Pukulun. Ya ulun tampa, pangestulun wae tampanana. Sampun sanget kula pundi. Nggih. Jane kula wajre ajeng matur kalih panjenengan Pukulun. Sababe jalaran kula mboten nampi dawuh saking ngersanipun Iwang Pikulun Manikmaya. Kala wau kula mung nembe dibagekke. Kula dereng ditakoki napa wigatine. Nanging gandeng dinten sakmangke paduka sampun paring dawuh Bagong jeneng kita kinen matur ana ngarsa ulun sejati apa kang dadi wigati banjur apa kang dadi gegembulane ati kita wah jan iki ya wis paripaksa matur wong panjenengan takon ibarat wonten tetembungan sira dodol ingsun tumbas ngono kae paduka paring dawuh nyuwun pirsa kaliyan ingkang abdi pun Ponokawan kula niku janjane cekaos kemawon bloko suta mboten kula tutup-tutupi kula gugat teng kayangan kepengin ngerti sejatine sapa ta wong atuane Bagong awet jagat niki nyebutke Bagong kuwi dumadi saka
ayang-ayange Semar Badranaya niku wis kula ora percaya. Mergane napa? Niku ora iso dinalar kanthi logistik ingkang genep. Logistik kuwi logika. Logistik kuwi sangune wong arep munggah gunung. Mboten iso dinalar kanthi pikiran sing ganep, mboten iso di logika. Pikiran niku lho ora nalar. Ning atase menungsa kok dumadi saka layangan. Mongko sakniki Semar niku isih ndek layangan. Menungsa niku mesti lumrah ya ndek layangan, nek ora ndek layangan niku demit. Iya. Nggih to? Iya. Apa kang dadekake jeneng kita mboya percaya marang kabaring jagat yen to Bagong kuwi dumadi saka ayang-ayange Kakang Ismaya. Ngeten. Sepisan. Bayi iso lair menika mesti kedah wonten katresnan ingkang binangun wonten sawijining tiyang ingkang mangun bebrayan. Iya. Sasampunipun menika sasampunipun sami tresna nulya sami nindakaken laku prihatin ingkang winastan Candramadu. Ning nek Bagong jare lair ming merga saka dumadi saka ayang-ayange Semar niku kula ora percaya. Kula niki bocah lair mesti ndek ibu. Kuwi mengayawaran niku. Ulun ora percaya. Kula pokoke ora percaya niku. Wah, pokoke ora ana. Menungsa kok dumadi saka ayang-ayange menungsa menika. Niki sing ajeng kula. Niki kula sing ajeng kula ngluruske perkara niki. Pokoke kula sowan mriki niku kula ajeng gugat katerangan ingkang jagat pun ngundangke nek jare Bagong ki anake Semar dumadi saka ayang-ayang kula gak percaya blas. Mboten percaya. Kula nyuwun katerangan saking panjenengan, saking Paduka sing cetha. Bapak kula niku sing asli sapa? Sakniki Paduka mang paring dawuh. Sinten ta wong atuane Bagong? Utamane ibu kula Paduka kinen paring dawuh ingkang sanyata. Pukulun. Mas nama sidam sekaring bawana langgeng. Ponokawan, lho wonten dawuh. Jeneng ulun bakal paring dawuh kelawan jeneng kita nanging ulun jaluk jeneng kita aja murina. Sebabe ya pancen kondange jagat ingkang padha nyebutake yen to jeneng kita dumadi saka ayang-ayange Kakang Semar kuwi pancen nyata, Ponokawan. Ngandel ora? Aku mau wis batin. Ora wurunga nek tekan kayangan ya mung diomongi padha. Mengke riyen sampean rak ngapusi to? Mboya. Ulun iki nalendraning para dewa. Bebasan Sabda Brahmana Raja, ulun mboya kena wola-wali ngendikane merga ulun iki dadi papan panembahe sanja para kawula ing Mercapada. Iya, pancen jeneng kita kuwi dumadi saka ayang-ayange Semar, Bagong. Mboya kok teges jeneng ngapusi, mboya kok ngayawara kuwi babar pisan ora. Nanging ngene sejarahe, ulun critani, ulun babari kanthi saknyata. Jaman semana kuwi nalika Semar diuga mudhun ana ing jagat, ya Kakang Ismaya kinen mudhun ana ing jagat merga gawe perkara ana ing kayangan. Perkarane napa? Kula mah urung tau diceritani Semar. Ya kuwi perkarane nalika semana Semar karo Tagak kuwi rebutan derajat pangkat kalungguhan Nalendra kayangan. Terus kan bayar nututi duit mboten? Ora. Anggepe pernatan hukum ning negaramu ngono apa piye? Kayangan ki adil Ponokawan, kayangan ki adil. Nggih, terus lan nalika semana Semar dihukum mudhun ana ing jagat. Lah gandeng jagat kuwi isine isih bangsaning jin, bangsaning prajineman. Urung ana menungsa ingkang mapan ana ing jagat kejaba Semar. Dewa kuwi gampang arep gawe pernatan, dewa kuwi gampang arep gawe perkara. Isa wae dewa kuwi ngilangi marang apa kang dadi pikiran kita ya ingkang kita penggalih jeneng kita wekasan mboya kelingan marang apa kang lumadi nalika jeneng kita nderekke lan ngancani marang Semar Badranaya di apa busek ingatane ngoten ta? Iya, ora percaya dewa nganti kaya peneliti biologis. Ora ngandel kula. Pokoke teng mriki Bagong pun prasetya. Kula wis pasrah bongkoan. Ora gagas kula arep mati apa urip. Ora gagas kula iso medhon teng jagat napa mboten. Ora gagas mbok kula mengke ajeng dicemplungke kawah Candra. Wis kula ora berduli. Pokoknya kula ora entuk katerangan jenenge bapak kula, ibu kula sinten, kula ora arep bali saka kayangan. Pukulun, kulun.
ketok areng isroh iki guran. Bagong, pripun? Kayewangan iku nampa daya sapa wae kudu diladeni merga iki titah ulun. Heeh. Dulu. Jangkar. Nggih. Ngapunten. Iya. Mengke diwangsule lho pitakon kula. Iya, Panakawan nggih. Sayekti pancen jeneng kita kuwi mboya dumadi saka ayang-ayange Semar. Teges jeneng kita kuwi duwe Sudarma. Ah, rak ngono. Ane ngopo kok dadak ditutup-tutupi? Nek jan kula ndek bapak ngopo kok dadak ditutup-tutupi? Hah? Ya mergo njaga aja ngasih jeneng kita ketemu kelawan wong atuwa kita ingkang sejati. Sebabe kok kula ora entuk ketemu wong tuwa Bagong sing asli napa? Ya mergo yen jeneng kita ngaturake sungkem. Jeneng kita bakal manunggal sajugana angganing wong atuwa kita ingkang sejati teges jeneng kita bakal tumekaning pati. Mati mbok ben. Urip mung diuyak-uyak. Kurir paket kok. Mbok anakku cek ode mesti ben dina ora ketang 5 paket. Pokoke piye carane ben Bagong sing ketemu wong tuane Bagong sing sejati. Iya. Lerma sawetara jen kulun bakal nimbali marang praptaning Nalindra iki. Nggih, monggo. Mboya mengko dhisik. Jeneng kita kuwi Nalindra saka ngendi lan sapa ingkang dadi jejuluk kita? Kisana. Lho namir pasang Kalimantapi sinabeta ing ilo-ilo tepina saking siku dendaning dewa Pukulun. Nyuwun pamunten. Lah kok nganeh-anehi? Ning atasipun paduka menika nalindraning para dewa. Nalindraning para Jawata, dewaning para dewa. Kula menika titah paduka, lah kok paduka dereng pirsa dhateng kawetunan kula. Kula wingking saking negaripun dilan sinten nggih dados jejuluk kula lah kok paduka dereng pirsa. Tumuli nuwun pirsa dhateng sanipun inggih abdi. Kowe ditakoni gari wangsulan. Iki roh ya jenengmu sapa? Wae ratu ngendi? Ning bebasan wong gawe cangkriman, wong batang cangkriman. Iki kepiye carane formalitas? Dong ora? Formalitas kuwi apa? Akomodasi. Wah, ora ngerti tembung tegese apa kok watan nyelekap lho ra iki. Ya wis ora apa-apa. Pukulun. Apabila paduka Sudi mestani dateng jasad kula wingking saking negaring Mimis Buntung. Wonten jejuluk kula pun Prabu Suragandela. Nalindring Mimis Buntung Prabu Suragandela. Kasinggihan mekaten. Prata ning Kayewangan padha kanthi harja sampun boten kirang sekeca lan wilujeng sowan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adipi kulun. Bathara Guru. Ya ulun tampa pangestu ulun wae tampanana Suragandela. Sampun sanget kula pundi. Pukulun Narada kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya Suragandela ulun tampa. Pangestu ulun wae tampanana ya nggih Suragandela. Sampun sanget anggen kula pundi Pukulun. Jereng menapa? Kula titah swantah jalma limrah kula wantun minggaten ing Kayewangan Suralaya menika rak sampun nerak dhateng pernataning hukum jagat marca padha lan jagating para Jawata Tridasa Wataknawa Pukulun. Kula menika nampi sasmita saking resaning para Jawata ingkang sampun paring wangsit saha bebisik dhateng talinganipun ingkang abdipun Suragandela. Bila sejati Sudarma kula inggih wong atuwa kula menika mboten sani kejawi namung paduka Hyang Pikulun Manikmaya inggih Hyang Pikulun Bathara Guru. Pramila sawan kula menika namung badhe ngawu-awu Sudarma. Kepareng sak mangke gandeng kula menika tedhak turun paduka. Gandeng kula menika putra paduka piyambak. Kula menika turas paduka piyambak Pukulun. Kula nyuwun supados kula dipun ageni minangka anak. Kula dipun ageni dipun angkat minangka putra. Kula badhe swita ngawu-awu Sudarma wonten ngarsa paduka Hyang Adipi Kulun Manikmaya inggih Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Sasanesipun kula dipun mengku minangka anak kula nyuwun derajat kula ingkang sakmenika titah kula nyuwun dipun nundhakaken teges kula nyuwun kula pun angkat dados piranganing para dewa. Wonten wisik kula sakmangke pun Sang Hyang Bathara Suragandela. Rama Pukulun Pesdo paring dawuh dhateng ngersanipun ingkang putra Mimis Buntung kula pun Suragandela kula sagah dados atmaja paduka ing Suralaya Pukulun.
Oh, Mas Trama Sidam Skaring Bawana langgeng Suragandhila kula wonten dawuh. Teka nganeni kawontenan jeneng kita, ya kahanan kita. Ning atase panjenengan ulun niku mboya tau sak pejagong, mboya tau ana sambung rapete kelawan ibu kita. Nanging kena ngapa jeneng kita nganggep yen to panjenengan ulun iki minangka sudarma kita ya wong atuwa kita. Nyuwun pamunten. Lumantar sasmitaning dewa ingkang kula tampi. Dewa paring dawuh. Dewa menika boten mungkin menawi badhe ngendika dura. Dewa menika boten badhe kelampah menawi badhe paring dawuh ingkang ngapusi teges boten wonten nyatanipun boten badhe kasembatan. Pramila sowan kula wonten mriki menika namung badhe ngawu-awu sudarma. Kedua paduke wangpi kula Manikmaya ngakoni kula minangka Atmaja kinasih saking nalindraning para dewa ing Kayuwangan Suralaya lan kula pun wengku sarta kula pun angkat derajat kula pun dadosaken piranganing para Jawata Suragandhila wonten dawuh apa ana critane lan apa ana kahanane ning atase jeneng kita kuwi nalindring kepengin diaku anak kepengin suwita ana ngersaning Sang Hyang Bathara Guru lah kok teka nglumpukke wadyabala iki rebat kepanasan mbok kepung barisaning para denawa barisaning para raseksa lan para yaksa ing pamrihmu supaya yen to dewa lirwa ing dawuh teges dewa ora paring dawuh sarta panjenengan ulun mboya ngakoni jeneng kita minangka Atmaja ulun supaya jejaga lan ngrangket marang kananing para dewa kena ngapa jeneng kita duweni patrap kang kaya mangkono Suragandhila. Ya jagat pangestu Karwayau Bathara jagat Bukulun. Aja kaget yen to aku malang kerik tanpa tata krama ana ngarsamu Bukulun. Ya sayekti pancen aku ki kepengin munggah kayangan ning aku ora arep ngawu Sudarma, aku ora arep kepengin mbok aku anak. Merga kowe ora sudi ngaku anak marang aku. Paduka ora sago, paduka ora kersa ngaku anak marang Nalindring Mimis Buntung. Ning pancen ana ingkang tak gayuh. Pancen ana ingkang tak gayuh. Prataku ning kayangan iki aku arep gayuh putri, ya gayuh widodari ingkang aran Betari Praba Kusuma. Mas Rama Sidam Skaring Bawana langgeng Suragandhila. Piye? Jeneng kita wis kumlewat nanging anae lah kok jeneng kita mboya kuwalat. Ning atase karo Jawata lah kok mboya basa ninggal marang tata krama sarta ngilangake Subasita. Jeneng kita munggah Kayuwangan, Kayuwangan iki papan ing kebak walat, Kayuwangan papan ingkang wingit. Ora gembes. Kayangan Saringgon wingit bel gedes. Nyatane aku tekan kene. Ket mau aku muni-muni ora dumadi kanan apa-apa. Oh, ya yen mangkono jeneng kita nampa kepandhen ulun bisuwa, jeneng kita mboya iso matur. Ya iya, ya iya. Ngomong apa ya? Kami suwa ya bisu ora iso omong. Niku aku njaluk diaku anak malah jenengan damel bisu. Ponokawan Bagong pripun? Sayekti pancen mboya adil dheweke arep mengku marang Praba Kusuma. Nggih. Ning atase wis winengku dening kakung ya winengku dening dewa. Lah kok arep diwengku. Heeh, bojo kula niku. Ngawur wae mboya. Terus niki pripun? Panjenengan benjang menapa arep paring dawuh? Kula wis ora sida ngamuk niki. Wis ora sida nesu merga pun paring dawuh. Nah, kula niku janjane pancen duwe bapak, kula pancen duwe ibu, teges kula iki ora dumadi saka bayang-bayangane Semar Badranaya. Ponokawan Bagong, pripun? Jeneng kita ulun paringi dawuh. Nggih. Kersane pripun? Prabu Suragandhila ingkang kepingin gayuh marang Bathari Praba Kusuma ya Bathari Supraba kae undurna. Nggih. Undurna aja ngasih gawe rusak ing kahanan Kayuwangan Suralaya. Sasampunipun yen to jeneng kita saguh
banjur kasembadan ngundurke marang Nalendring Mimis Buntung. Mengko panjenengan ulun ingkang bakal paring dawuh nemoni marang jeneng kita pribadi Panakawan. Nggih, ngestaken dawuh. Ning mengke riyen sampeyan niku pejabat kok njaluk tulung karo rakyat cilik lho ta. Sing mesine pejabat niku ngayomi kawula cilik, lah kok malah niki kawula cilik sing ngayomi pejabat niku lho. Celok. Pripun, Teng? Ateng. Walah sembrono tenan ora iki. Jeneng kita iki diparingi kewajiban wujud proyek ngundurke. Ora redune kayangan iki mesti jeneng kita sago, merga jeneng kita ki najan tomong Panakawan ning anak Semar ki mesti sekti, anak Semar ki mesti digdaya. Sing ngomong sapa? Kula ndek utang selawe sepriki dereng kula bayar kok. Utang apa? Jarum super. Malah kula pun ganti merek kae. Ya wis sundurna yen jeneng kita gelem sartane mengko bakal kasempatan ngundurke ratu kae mau, jeneng kita bakal mibawa, bakal duwe perbawa ingkang gedhe. Mergane ngantos mung sak Panakawan kok iso ngundurke retune kayangan. Panakawan kok iso dadi jagone dewa. Ah, nek cara ulun gleleng, nek cara kula kok biasa. Wah, bocah ki ngeyel tenan iblis tenan ora. Nggih, sak leganane ora. Bot-bote kula kepengin ngerti sapa jatine wong atuwa kula. Ning tenan lho, pukulun sampean ampun gara. Mbuya. Ulun Buya bakal ngapusi, ulun Buya bakal gawe cuaning ati kita. Nggih, nek ngaten nak nyuwun pamit, ratu nika tak undurne. Gleleng aku dadi jagone dewa kok. Wis gek piye iki ngene iki? Wis kebacut sago dadi jagone dewa. Monggo aku jago lurah aku ora dadi kok. Dadi jagone dewa barang wajan. Wajan wis. Kok matege sanalika. Ya, wadya balane Prabu Sura Jendela. Ora mundur leh arep ngayonake Dewi Supraba. Tak lebur dening tangane Bagong Palat. Iki sapa? Sing tak golek iki perangane dewa. Ha kok iki gelandangan tekan kene, gelandangan matamu. Kowe ora tahu ketemu Bagong ya? Lho. Bagong kowe. Heeh. Anake Semar. Lho. Wah. Lah kok munggah kayangan? Ora entuk apa piye? Anggepe sing entuk munggah kayangan ming darahmu, ming ratu gustimu Prabu Sura Gandela kae mau. Mesti kowe tumenggung Sakra Sangkara ta kowe? Ngawu gawar ngawur paret. Takon karo aku. Ora takon kok aku. Ora to, ora. Ya takono. Oh, sapa kowe? Anggepe kowe dadi saingangku kowe saiki. Aku ki arep diomongi bapakku sapa, wong tuaku sejatine sapa arep diomongi arep Bathara Guru nek aku iso ngundurke dapurmu sawadya balamu. Nggosu ki racah ki. Ya, takon karo aku kowe keparat. Heeh. Ngaku anteme ora gelem ngaku. Edan. Sajake wong sing wis pasrah karo uripe, wis pasrah. Bangane mulih medu umreng-umreng bojo. Aku mulai ya geton wengi ki ra melu wayangan. Aku mulai nyang omah ketemu bojo meneh. Ya, iki tumenggung gapit seketeng, tumenggung gapit seketeng. Ya, dasar kepara nyata. Wah, iblis.
Kowe titisan dajal kowe ya. Ora ngerti apa piye? Ratu Gustimu ae sepisan nglamak Pakartine. Ana ora kenal wong liyandrayan kok njaluk diaku anak karo Bathara Guru. Ping pindho. Ngatasé kaki ratu ora ana kamulyane apa-apa. Ratu sing ra ndek keluhuran. Kok arep gaya widodari anggepe apa gampang ngono? Kuwi dudu wenangmu. Nanging wewenange ratu Gustiku. Ya sinuwun Prabu Suragandela. Ing kepengin mengku garwa Prameswari kuwi widodari kayangan. Ah, ora mbreduli bakune. Bangane aku karo kowe nang kene mung kakean bacot. Ayo jajal ye. Wani ye karo aku kowe. Apamu sing tau dene? Kawula cilik kere kaya Deapuramu. Tak antem pisan mesti jengkelang. Wah, amut klamah mati kowe. Semene iki rekoso. Dasare awakku ki meng koyor tok. Jane bojoku ki Mas mbok ngejim. Men rada pothok. Wegah engko ndak digrayangi om-om. Nang nggon kok ngono kuwi bahaya tenane. Coba aku sekti kaya Ndara Sencaki. Mandi ucape Sang Lurah Bagong. Apa to? Ndek awak kaya aku kuwi rekoso tenan wis. Arep olahraga ya kepiye? Olahraga engko ndak aku pothok, nek aku pothok bojoku tergila-gila terus engko aku ra disuarane meneh. Gur ngejak-ngejek wae ngono. Rekoso ndek pawakan keker ki. Kayak ademe kok ngene awane ora. Neng mau sumuk saiki kok dadi adem ngene ya wajane tandangane lho kok tanganku dadi cilik ngene ngapa biasane gede omong kok oh pak nek adem awakku terus susut anggep apa ngene tekan kene kowe Ngapa kaget? Wah edan. Mau sing tak dewi Ponokawan Bagong kok iki dadi ora pangling lak Senopati Ndarawati. Lho, matane ra mlek tenan cahe. Mbok nek hipotermia ki ora sah nyang. Wis reti nggone adem, nek kowe kademen kowe engko hipotermia, nek kowe hipotermia kowe engko iso halusinasi. Wah edan. Aku ora ngantuk Bagong. Aku ora ngantuk, aku ora turu. Aku mau ngadepi Ponokan Bagong lah kok iki Senopati Ndarawati iki Sencaki.
Tenan ora? Tenan. Wah, kowe oh berarti aku dadi sencake tenan iki. Wah, anggepe apa kowe? Yo. Edan kok aku ampuh ya dadian ya aku ya. Rumangsaku aku ki ngantem ra jedak kok. Kok aku iso dadi sencake aku mung muni coba nek aku sekti kaya ndere sencake. Jebule jare heeh. Kowe ora percaya apa piye? Golek pengilon. Wis ora usah dadak golek pengilon. Yo maju awak tandangi kowe. Gapit seketeng. Wah, parah. Maju nek perlu nganggo joget. Aku dadi sopran jane. Maro maro awane kulare ngantem. Mati. Ora kena diplintir. Bol mau imitasi. Ya Mas. Mati kowe. Oh. Oh, cadak mestangah. Wah, payah. Oh, mati lah. Oh, lo keri pak. Ngantem
Iya. Aduh. Aduh. Aku kok dadi ampuh ngene. Apa sing tak omongke kok kedaden? Aja-aja kok gek aku ki ketitisan Sang Hyang padha wenang. Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Lho. Ngandel ora. Kayangan ki jare akeh demit kok akeh demit tenan. Bagong. Lho. Sapa kowe? Ulun Sang Hyang padha wenang ingkang manjing nganggo kita. Ngandel ora. Sampeyan ngapa kok mlebu teng awak kula? Kula ora ndek dhuwit nggo nggaji sampeyan lho. Mboya, Ponokawan mboya. Ulun mboya ngarep-arep bayaran. Ya mung kepengin sak biyantu kelawan jeneng kita. Ah, edan. Nang ngaten iki kula ngomong apa wae kedaden. Iya, mestine mangkono mergo jeneng kita wis kepanjingan ulun. Modyan ora? Kula kepengin dadi sabun kula. Bagong, pripun? Mboya kena. Lho, sebabe sabun niku barang ingkang tanpa ana nyawa. Oh, nggih. Nang iso ndelok wong adus. Sadinggo adus barang nggo kosokan barang. Mboya kena Bagong iku wis nerak pernataning hukum. Jeneng kita minangka titah. Nika wah jan wadyabala tekan kene. Tak sedake rupane kaya limbuk. Ora wurung mundur ta kowe. Ora ana sing dombenge kok ora. Gepek tiwas go rombongan pirang-pirang dibayar larang nek ora iso ngundurke aku mah kowe dhewe sing wirangan ya. Nang kene iki dalan kamulyane Bagong Pukulan, kula ingkang sowan Pukulan. Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Ponokawan Bagong wonten dawuh ulun sawang jeneng kita wis katon bisa ngundurake marang wadyabalane Prabu Suragandela. Nggih. Wau ratune pun sampean sepatane bisu to? Iya. Dadi meng ora dadi Prabu Suragandela dadi Prabu Surababakyu. Pripun niki katerangane pripun? Gandeng kula pun saged ngundurke wadyabalane Prabu Suragandela. Kula tak nyuwun katerangan saking paduka bapak kula sinten, ibu kula sinten sing sejati sesuai jumbuh gambuh gathuk kalian pengendikan paduka Hyang Pukulan Bathara guru ing ngajeng wau ngarep-ngarep. Iya. Ponokawan Bagong wonten dawuh ulun saguh paring pirsa paring ngerti marang jeneng kita nanging wangsulana luwih dhisik. Akeh pitakon ingkang bakal ulun takonake marang jeneng kita. Ponokawan pripun? Lulus ora harja jeneng kita bisa mangsul apa kang dadi pitakon ulun. Nah saniki kula ganti takon sampean mang paring dawuh. Sapa bapakku, sapa ibuku? Ayo, janji semaya aning dewa tak betot kengko. Anggep kaya apa? Mang wangsulan sing sak nyata. Iya. Ulun mboya bakal semaya. Ponokawan, wonten dawuh. Sayekti wong atuwa kita iku ya ingkang aran Kiai Nabuh Katunggara. Jeneng kita dumadi saka ayang-ayange Kiai Nabuh Katunggara.
Wekasan jen kita mono biyene kanggo kanca Kiai Nabuh nalika mudhun ana ing jagat. Ngandel ora? Wak ming padha ta wangsulamu parat. Wah, lah dewa ora kena diugemi omongane. Tiwas kula ngrekoso lho. Tiwas aku ngrekoso sago dadi jagone dewa. Ora wurunga diomong, "Oh, titeno tak obrak-abrik tenan kayanganku." Sang laru doyong Pak Pong buk bolong kali cedhik sapa sing gawe nangka basa tiga piyak kari betane lho lho ya. Wah, adi guru kula nyawang sing katebian kok kemekelen. Ora kuat rasane weteng kula kempet guyu. Panokan Bagong mriko mesake lho panjenengan kok tega ngapusi. Kakang Narada wonten timbalan. Awit melawi para dewa ingkang ngunduraken Prabu Suragandela piyambak tartentu mboten saged nanggulake kridanipun nalindring mimis buntung. Terus pripun kanane Bagong menika? Sampun kajengipun. Nyatanipun piyambakipun menika ngeyel. Wong yen ngeyel ya wis sakarepe kemawon. Ajeng kepripun badhe kepripun? Gesangipun Panakawan Bagong. Kula aturi ngatos-atos lho Dri, kula aturi ati-ati. Eling lan waspada Bagong niku lelunga saking mriki wau kaya beta pangancam tumraping para dewa. Kakang Narada kula enten dawuh sepinten to awaratipun menawi kula badhe ngrangket mbanjet dhateng pun Panakawan Bagong sampun ngantos kuwatring manah paduka Kakang Kanika putra. Tinutute lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya ora nanggono magawe glarira wang rong mari le bisa ketoke. Wala dalah Bagong ngapa teh bluk wala kowe keparat wae druhun kowe ora aku ki patih ning nyandang nganggo patih besus wah kok kon dadi kaya ngene anggepe opo seneng to entuk dolanan anyar anggepe apa iki tulungono nek kepengin ngerti dawuh Kanjeng Sinuwun. Tak sepatane mari bisumu kowe Prabu Suragandela. Lah dalan kuwi sapa? Wah! Woi! Woi! Yo! Iya. Wis ditulungi ora ngrangkol mah ngeplak bali bisa wae. Modar mulane wis ditulungi iki matur nuwun keplak didugang anggap ora tulungono Bagong iya ya rak tulungane wah drun wah nulung kok di loloi teken setan bisu ora mboten kelura mboten
Oh, ngono andekno kowe glelengmu ora karu-karuan. Basan kowe ketaman lelakon karo aku kok terus kowe dadi penjilat kaya ngono ora. Wong nek ora dineh-nehi kok ora apik karo aku lho ora kowe prambange pejabat nista kowe pejabat ora cetha kowe. Nyun mapunten iki lurah. Linggo ngapuran sang. Ngestaken dawuh. Wah, mbangane bisu meneh mah. Tak manut wae aku. Patih kowe, apa pengen bali kaya wingi apa ora? Ngene wae aku apike. Mandi dolanan dhewe pare ning omah mah iso kanggo gawe. Oh, ngayal tenan. Yo bali, wak sepatane bali. Wah, jan wis ora. Gelem ra gelem bali. Penak sing mau Aduh ki lurah kula nyuwun pengayoman. Weh maju kene tak jarwane kowe Prabu Suragendera. Kula nyuwun pengayoman ki lurah. Ya santai ae tak ayomi anggere kowe gelem manut aku. Nggih. Beda nyekeli. Wadya balamu kae aja entuk kemulan kae. Kersanipun pripun? Kersane ademe kaya ngeten kekes kaya ngono mboten angsal kemulan. Weh engko ndak beku. Apa gelem dadi sinden frozen kowe? Frozen food tak dilat. Wajan ki lurah Bagong ngendikane celemongan tenan ora. Wah kowe rong tau ah. Bojoku tau tak leleti margarin. Lajeng pripun? Tak layati margarin terus tak dekek mburi lawang. Dadi aku anggon buka lawang nu. Estu meneh. Oh, cobanen ora percaya. Mayonnaise. Tak omongi Prabu Suragandela. Piye kados pundi? Ki Lurah. Oh, aja nyebut Ki Lurah. Aku saiki pejabat. Lho kersanipun Gusti Lurah. Wih, Gusti Lurah. Oh padha-padha lurahe ning ora ana Gusti. Iki kados pundi? Kowe nek gelem manut aku, Bondo Ngamarta pen kabeh. Lho pripun to? Bondo Ngamarta menika sanes kegungan piyambak. Sanes darbaing panjenengan lah kok badhe dipun kukup. Wes to. Manuta to, manuta. Kersanipun manuta. Nek kowe gelem manut aku, Bondo Ngamarta pen kabeh. Kula kedah pripun? Ayo nyawiji karo aku. Lho, sebabe kula wawak panjenengan badhe ngunduraken kula sak rombongan. Awitipun semayani dening Wang Pikulun Manikmaya menawi saged ngunduraken Suragandela sak kadang sak wadyabala saking negari ing Mimis Buntung badhe pikantuk triman. Inggih menika badhe pun paringi mangertos sinten sejatosipun tiyang sepuh panjenengan. Oh, dewane mencela-mencele kok. Nek urung dadi sumbare jika saya terpilih. Basan aku wis iso ngundurke kowe, iso ngalahke kowe. Jawabane padha. Menapa wangsulanipun menapa? Mau aku teko wis diomongin aku ki anake Semar sing dumadi saka ayang-ayange Semar. Lah iki mau kok muni kowe ki anake Nabuh Katunggara sing dumadi saka ayang-ayange Nabuh. Monggo Nabuh Katunggara ki Semar padha karo dewane ngapusi Druhun tenan ta. Full padat karya. Lah ora sida ngundurke kowe iki ora sida entuk gelar jagoning dewa, ora sida entuk gelar pahlawan. Full kono ngecor dalan. Ayo ngewangi aku kowe. Ngewangi menapa? Ngecor dalan. Apa? Dewa-dewa dirangkat digawe wirang pokoke. Ngestaken dawuh. Budha. Monggo kula dherekaken. Ya. Sini ketibal.
Astungkara sidam sekaring bawana langgeng iki rak Ponokawan Bagong. Heeh, lho. Ninggal Subasita Boyatata marang Iwang Pikulun Bathara. Wah, edian. Ngapa aku basa sira? Hah? Kowe penere adikku sik krungu wong ora aku. Aku iki. Oh men kowe. Nek ora bejo ya Parmadi kowe. Wong orok barang kok digagas. Sampeyan wis ora ana tabete dewa. Sampeyan wis ora pantes sebut dewa. Lho. Luputku apa, dosaku apa? Wong tuane sampeyan iku lho, Iwang Pikulun Bathara Guru, jare sagar menehi ngerti. Sapa wong tuane Bagong sing sejati? Lah kok ora murung mbasan kula iso ngundurke niki. Bocah iso tak undurke. Ra murung kok diomongi padha katrangane padha karo kula diapusi. Mongko kula wis padat karya sambatan ngundurke iki lho. Ngalahke iki nganti iki tak gawe bisu bola-bali lho. Dibayar 80.000 lho. Ora murung meng padha wae niku ketemune pripun? Saniki ngeten. Ijole dewa. Kula wae kepengin takon bapak kula sinten? Lah saiki gandeng ora diwangsule Bathara Guru ora wangsulan karo aku, ora wangsulan karo Bagong. Ijole anak-anake Bathara Guru. Wah, karep kita arep kepiye? Sura Gandala. Wonten paring dawuh Gusti Lurah. Rangkat ki leboke pakunjaran. Wah. Dilumpukke. Engko leng eksekusi bareng. Patih. Wonten dawuh. Wis. Wonten dawuh. Wis salin kok nganggo bluk meneh kowe iki. Astu penak niku. Nggo mlayu ora kesel. Tandha nangine gedhe. Genti kowe sing kudu temandang. Ngestaken dawuh. Oh, lasal. Dewa ora gelem tumung kok obrak-abrik wis ora sah kekian bacot kek iki kek ngono lho. Dijak padat karya kok ndak Iwang Pikulun Bathara Brahma keparat iki sapa iki? Iki sapa? Nyuwun papunten. Kula keseting Sang Prabu Suragandela. Kula namung nuhuni dhateng napa ingkang dados dawuhipun Gusti Lurah Bagong. Ora kusik sambung rapete gandeng jenenge apa kowe karo Bagong? Nyuwun papunten kula namung ngestaken dawuhipun Gusti Lurah Bagong. Wah. Aduh. Wes apik dekengangku. Kae bocah-bocah kae wadyabala kena ora mergo tak dekengi. Kalah kae musuh dewa. Ora iso ngrangket dewa. Athikle. Kok aduk. Kok le cepete damen-damen tenan dewa keparat ora. Dewa kuwi watake ngaluhur. Kalah karo kawula cilik iki berarti dewane Srandewi bawa tenan mergo omongane dhewe. Kae dewane pati apa njaluk tak pateni. Oh, la tala. Sik kowe ndek kembaran kowe. Padha to diapure. Oh, candange. Wola dalah iki. Ponokawan Bagong parat. Jenggote dawa kae ayo teh ayo.
Aku kon ngopo iki? Ngono diladeni ngono ora? Ya mung tak nggo padha-padha kok. Oh, Bagong ora kena tindak gak diabut nyawamu. Apa ora iso males kowe anggepe aku? Kowe ora iso menehi katerangan, ora gelem nanggung jawab. Betara Guru wis ngapusi karo Bagong. Oh, Pak jarange abu-buti wulumu kowe ora. Anggepe apa? Aku ki kon ngopo? Wis nggo wangun-wangun. Nggo weden-weden kae lho. Aku nang kene ora kon ngopo wis manut kowe ki teh. Oh, laporno kawan ngenggal tenan ora keparat. Ora minggat kelakon nang kene margane wis jajalan arep jabut aku mah kowe sing mati. Oh. Wah! Sing bener ngono kuwi ya teh. Pripun? Nek wis bar dijabut terus lembret kaya iki lho. Kudune sing lemes ki ya can sing jabut. Kuwi wis terep, kuwi wis bener. Oh, ngaten to Gusti Lurah. Heeh. Yo, rono sik yo kae dieksekusi kae sing wis nglumpuk kae. Monggo. Arep dikapak kae di rica-rica apa di kepiye? Aduh pamanmu kulur wo lan nelongso kanane dewa. Aduh. Weh. Aduh. Bagong ulun kapok Bagong. Aduh Bagong ulun kapok tenan Bagong. Ulun jaluk kamardikan Bagong. Weh, urung tak bebaske kowe. Kowe nek urung tak larani aku urung marem rasane ati. Kowe iki mongko nggone adem. Kowe arep tak kipasi. Ben ngasih ilang. Aja ngono kawan aja. Aja piye. Maju rene mbok siji lek aku arep eksekusi. Aduh piye? Maju. Kuwi digaret kowe. Aduh. Aja ya Bagong ulun iki dewa. Yen jeneng kita Merwasa kan Manjenalun mengko jeneng kita bakal kualat telek. Wis ora iso kualat. Bagong, oh ora to. Dipaido. Aja tenan Panakawan. Aja tenan. Wah, nek ora tak leboni kala jengking kathokmu ora lega awak. Posisikan. Aduh. Panakawan Bagong. Jeneng kita aja kemlewat ya Panakawan. Jeneng kita aja kemlewat. Aja ya Panakawan. Aja. Yo urung dilebokke kok wis muni yo ora. Anggep ora. Raslating. Wis. Ayo. Dewa wae mesake dewa kok resletinge raja-raja dipermak. Aja ya Pono. Aja. Urung marem nak. Urung dadi jale Bagong. Salah sapa? Bapak sampean niku. Bapak sampeyan niku kon nuduhke wong tuane Bagong ten ndi ora wangsulan. Saiki anake Bathara Guru dadi jole karo. Aduh. Iyo Bagong. Tulungono aku Bagong. Jare dewa. Dewa kok nulungi awake dhewe ora iso,
Sampeyan ki kena lara luputing pati. Ora nek mati mergo kula leboni kala jeneng ngatasi sampeyan. Ora mati malah urip kuwi mengke. Aduh, iya Rama pukulan. Aduh. Gandeng kowe dibantu angel, tanganmu karo dingenekke angel. Tak gawe lemes ilang balunge tanganmu. Aduh, edan. Edan, ponokan baku. Jeneng kita aja ngamuk-ngamuk. Ulun iki dewaning geni. Dewaning geni nek kowe ora iso matek jutsu, mongko kudu ngene iki nek matek geni kowe. Mongko tanganmu ilang, balunge lemes kabeh. Til kondal kandil kandul. Ora iso piye-piye, ora iso ngobah, ora iso nyekeli apa-apa kowe. Aduh edan. Ponokawan aja keparat. Ponokawan aja keparat. Iki arep omongan mbok dewangi nek. Oh iya. Biar ngomong. Kayak ngomong urung. Ponokawan aja keparat. Ponokan Bagong jeneng kita mengko bakal kuwalat. Lemes randit balung kaya cah. Nuwun maapunten Bathara Brama. Brama.com. Urung marem nang urung tak siksa, tak entepi kijing sampean. Mapan. Aduh. Aja. Modar. Aduh iki kepiye iki? Walah edan. Nelongso tenan para dewa. Nelongso tenan kanane para dewa. Rama pukulun kula nyuwun senjata pitulung. Iki tinggalana ya. Aduh, Iwang Pikulun padha wenang. Kula nyuwun senjata pitulung ingkang wayah pukulun, kula nyuwun senjata pitulung ingkang wayah pukulun. Aduh. Waduh ketewasan Maman Pukulun. Mas Rama sidam saring bawana. Yama Dipati. Jeneng kita lah kok teko mundur. Sajak mboya bisa ngrangket kelawan Ponokawan Bagong. Ajeng ngrangket pripun? Kula niku rasa dadak ketayalan perang. Mungsuh kula jabel nyawane kedahe. Langsung mati. Ya pancen bener. Nolnya yang jeneng kita adep-adepan ngelawan mungsuh, jeneng kita nyekel marang bun-bunane si mungsuh, tak idani ping 3 mati. Wah niki Dian Bagong niki wau kula cekel sirahe, kula idani ping 3 niku malah tangi terus lunyu. Berarti kewalik ya ngono ki ora. Waduh. Rama Pukulun ketewasan para Jawata malah pun pilara kalpun Ponokawan Bagong. Pun pilara kan rombongan wadya balanipun Prabu Suragandela. Walah, yen mboyan njaluk pitulungan marang bendarane Ponokawan Bagong, ulun kira bakal rusak kananing para Jawata marang. Ngene iki lho. Wong nek wis ketaman lakon lagi njaluk tulung. Mangko yo tak prenggake lho. Ya Madipati. Adi Pramesti Bathara Guru wis ulun prenggake. Supaya aja ngasi ngapusi marang Ponokawan Bagong, mergo Bagong nek wis kocap gelo atine mbebayani aja kok sakiwa tengene tanggane keluargane dewa yatane entek ngono ta. Inggih Paman Pukulun inggih. Iya.
Terus sapa sing tanggung jawab kaya ngene iki? Wah, menawi kula kok luwung baya mendel kemawon kula ajrih menawi kenging siku dendaning dewa. Aku iki dewa. Lah nggih wonten sak nginggiling derajat kula menika tasih wonten ewang pikulun padha wenang. Namung panjenenganipun ingkang saged paring pengadilan dhateng kula lan menjenengan pukulun. Ya sawang wae kaya ngopo gleleke Bagong malah. Kocar kacir dewa sak wiyagane. Bubar mawut ngono kok nggae Rama le nglentreh. Cah, iki ki le ngendangi Wahyudi. Ora sing ngendang mau awan. Drang nyong ngene lho. Ngono lho mok. Sembecengan sampean ki ora. Delok kete. Kados pundi? Dewa ora ditanggung jawab. Ora gelem nemoni kawula cilik, didemo kawula cilik kok malah pindah ning Australia. Didemo kawula cilik malah liburan numpak pesawat jet pribadi. Apa trep kok ngono? Apa pantes kaya ngono kae? Kersanipun dos pundi Gusti Lurah? Uya saged cengar mlayu nyang endi? Nganti lak-laning jagat tak uya pokoke. Wis. Ya ora maidu. Ora maiben. Anake Semar Cendikdaya. Ya ambune udut apa to iki kaya ngene. Kok nyelak ora bangsat. Oh, Gusti Lurah kula dherekaken sak wadyabala rombongan. Ayo cah, totke. Kakang Prabu ayo ditutke kae iki Lurah Bagong. Ayo. Koro-korone torek akhire kiri Orak bumi prakampita sado loma ngambak-ambak udan terasa
Petruk wonten dawuh. Kok Prabu? Piye Kresna piye? Dobleh. Lah kok iki ana wujude regol. Sak perbata siwi gedene kamangka iki nutupi marang wewengkon Praja Negara Ngamarta. Petruk iki sejati dayane apa? Pundi to? Sampeyan pirsa mboten Sinuwun Baladewa? Ora ana apa-apa. Ngarep ki anane ya ming dalan. Kresna wis ora sam dadak mondhak-mandhek gage lumaku mbok menawa Kakang Semar mapan ing Negara Ngamarta. Mengke riyen to, mengke riyen. Panjenengan menika dereng saged ginakaken paningal batin. Kowe weruh ora, Gong? Weruh. Weruh aku. Weruh tenan. Heeh. Wujude apa? Wah, edan. Truk, wujude kaya kubah. Wah. Nutupi Negara Ngamarta e. Eneng nomere ora? Ora enak. Kowe piye wong golek yo nomer ah. Dicakra mawon mbok menawi enten kahanan sing ngedapi-dapi. Iya, Bagong. Kyani Palupi nenggina Tandrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mata kaji kasekten mantram sakti geya animbali tuenamu jawujuting Kyai Senjata Cakra mijil saking kancing Glungirana Tandrawati nempuh ponang regol ing ngrungkepi negari Ngamarta temah ical saknalika brol nenggih dewaning pati Sang Hyang Yamadipati. Yana dewa ya nuntuna wong perang tias kasasaran ira wang ing wah latala Yayi Wisnu ya Yayi Suman mbadarke marang lelakon ngudi Kakang Yamadipati ya sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Ora dadi ngopo mergo aku ngerti yen to Praptamu golek Karaharjan. Gong, gerak pukulan Yamadipati to? Heeh. Sinuwun Kresna kok ora basa ya karo beliaune. Wah, kowe iki ra ndek mata batin kaya kowe iki. Aku lho ket mau buka. Ngopo? Iki udu Sinuwun Kresna. Ha sapa? Bathara Wisnu. Wih lah. Jare wis ora enak ya. Wih. Tok kira sing ngendi? Sang Hyang Bathara Wisnu, Sang Hyang Bathara Suman. Kowe iso weruh kanan alam gaib no. Wah, iso. Sapa gurumu? Guruku. Gurumu sapa? Lemu meguru nang sapa? Aku meguru nang anu. Anu kali Truk, Karang Tengah Ngulon. Sapa gurumu? Dah, ngono kali Truk. Kae, piye carane ambek aku diwene weruh? Ya, ngepel tanganmu. Terus pinggir pilinganmu iku nyerono. Ya ro. Kowe engko iso ketemu sedulur putih. Aran Kiai Sukma Sejati. Tak cobane mak, cobane ora mahmu mendasmu. Ora sejatine ana lelakon apa Kakang Bathara Yamadipati? Waduh, Yayi Wisnu. Anane ulun iki ngurungkepi mbetengi negara Ngamarta yut sababake paman pukulun
Manik Maya ingkang prapta ning negara Ngamarta. Yayi Wisnu. Enteni. Ki anu apa? Iwang Pulun Yamadipati ki anake Semar asline to. Lah kok ora takon anake wae bapake lunga nyang ndi? Jenengan pirsa mboten Den anu Pukulun. Kepiye? Semar ten pundi? Niku ora bapakem. Bapakku ngono bapakem. Lah yen cara pati kono kuwi bapakmu ne bapakem. Raimu ne rayem. Ndasmu ne ndasem. Gek awe iki dijak nyang Ngamarta. Kok sik pirsa mboten nang teng pundi dununge Semar? Oh, nek aku ngerti ora tekan kene to pono. Pun. Kajeng teng mriki napa meneh teng Ngamarta? Aku tak jaga kene wo. Wis nrenteng gawe regol. Rajek wesi tak tandur 1000 cacahe paku bumi bedol karo cakra. Yen cakra mekanik ndase ndregil ae. Wong pager gawe apik-apik ceceke. Untu rapi-rapi pageri. Kula tak riyen nggih. Iya, Petruk Desa nggih. Teng mriki mawon. Iya. Ora men wedang ora nesu, ora. Ulun ki dewa ora ngombe wedang ora patheken. Monggo. Wah, jagane kanan iki. Sawetawis dangu lenggah paduka Iwang Pikulun Manik Maya kepareng ingkang abdi inggih ingkang wayah pun Darma Kusuma ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru Mas Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Iya nata Ngamarta Puntadewa wayah ulun Darma Kusuma. Jeneng kita atur bekti ana ngarsaning ingsun mboya liwat pangestun ulun wae tampanana. Puntadewa sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat ndayani dhateng gesangipun ingkang abdi pun Darma Kusuma Pukulun boten langkung kaprayogekna lenggah paduka. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Nata Ngamarta. Wah. Guru kakekku. Najan aku marang durung ngaturake sembahku katuru. Tampanana guru kakekku. Iya. Werkudara wis ulun tampa mboya liwat pangestu ulun wae kebat kita tampani. Wis tak gegem dadekake jimat. Prayoga nggonmu ngadhep rawuh tedhak ning praja negara Ngamarta. Ya Werkudara Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Arjuna ulun tampa pangestu ulun tampanana sampun sanget kula pundi. Damel kejet manahipun ingkang abdi pun Darma Kusuma Pukulun wonten paring dawuh punapi samangke rawuh wonten Datulya Praja Negari Ngamarta semengko ngawak bojo nanging anehipun saben-saben wonten jawata tedhak ing Marcapada tartentu weh Prabawa ageng nanging kenging punapa Negari Ngamarta sakmangke kados dene boten wonten perkawis menapa ingkang lumadi Pukulun. Puntadewa sayekti prapta ulun ana ing kene iki ya mung bakal nyuwun senjata pitulung ning ngarsa kita. Sabab kanan kayangan ingkang morat marit rusak kanan ing kayewangan. Yaiku ingkang disababake dening abdi kita ngaran Panakawan Bagong ingkang ngamuk nggawa wadyabala segelar sepapan. Ing maune panjenengan ulun dawuh
marang Bagong supaya ngundurake wadyabala kuwi. Lah kok malah saiki ibarat tembung pusaka ngarah bendara, Puntadewa ulun paring senjata pitulung Pandhawa pangestunipun. Iya. Iya. Sing ngamuk ning kayangan Bagong. Bagong ngamuk ning kayangan. Inggih Koko Prabu. Leres pukulun. Ya mestine mangkono. Nata Ndrawati Janaka kula wonten paring adhawuh. Maju tak dandani. Budhal Janaka ingkang wujud bojone Bagong. Wonten dawuh ki lho. Gusti Lurah. Oh iya, Gusti Lurah. Wonten paring dawuh punapi. Teh bandreng-wareng. Tiru-tiru nerada kowe ra. Kersanipun kados pundi? Wis tekan tapel wates negara Ngamarta ke. Iya. Kae kok anek regol e. Wola, nutupi negari Ngamarta. Wak trajange nganggo angin Garuda teh. Jang. Wah! Wah! Wah. Sakinake pinayungan dewane. Wagi metenteng. Dadi regol jagane Ngamarta ambrol kowe. Wah, undur diri wae. Sur, wonten dawuh Gusti Lurah. Patih Jaka Bugis bandreng wareng. Ki, wis ki arep kowe sing ngamuk apa aku sing ngamuk? Lho. Prayogi panjenengan. Awit ingkang kagungan perkawis kali Wang Pikulun Manikmaya panjenengan Gusti Lurah Bagong. Kowe ra arep nggayuh Dewi Supraba. Lah inggih nanging mriku kapenggalih wingking kemawon. Ya. Mau tak pasrahi takon gara-gara lho kowe. Kok andang badari ngapa? Wah, jan wis. Ngrekoso kabeh iki kanane. Arane ngajurit gong maguru gongso. Ke sing tak goleki. Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Bagong. Nun.
kita wis weruh dhewe. Jeneng kita wis bisa nyawang dhewe. Wadyabala kita wis mundur mboyaku wawa. Mboyaku wawa ngrangket marang Panjenengan ulun. Edan. Wah, sampean tak sebelah angin Garuda. Arep nyipta angin Garuda sing jedol mah angin tut. Jan wis mah biogas sing jedol. Wah iki ketoke sing manjing ning awake Bagong wis oncat iki wis rampung ya. Wis pasrah pun kula mang bondo. Mang cemplungke teng kawah Candra di muka. Yen jeneng kita mati banjur sapa ingkang ngopeni kula warga? Ora sudi kula diopeni ya Mas Dublene. Lha ya wegah, makane pilih nyemplung kawah. Mboya Bagong, mboya kewajiban kita durung tutup. Dia manangkong sumungkem kuling sangka kong rorempo babu eman-eman oh bocil ke wis ponokawan Bagong pripun Bukulun jeneng kita aja ngasi ngawu gawar ngawur manik moya iku wis paring katrangan ingkang gumathok lan pancen kasunyatan kang dumadi kaya mangkono jeneng kita gelem percaya apa mboya ya pancen Semar iku kang dadi wong atuwa kita ingkang sejati ya Semar ingkang wajib kita sembah ya kita ngabekti marang dheweke ora percaya Ibu Kulun kula ora percaya nek Semar bapak kula ngendi anek wong kok ngendi anak wong kok iso dadi menungsa mung mergo saka layangane Semar gak sing nyipta kuwi ya Panjenengan ulun buktine napa sawangen ponokawan ya sawangen Panjenengan ulun bisa nyipta wujuding Werkudara mung saka rikma kita. Wah, jan mbok sing isor. Jedol rambut ra. Dan tenan nek ngaten kula riyen lek dadi ngaten iki. Ya mestine mangkono. Pon, kula pun pitados Bukulun. Matur nuwun nggih, Duh tangane cilik banget arek Salim. Matur nuwun nggih. Wah, jane. Arek Salim cilik banget tangane. Body shaming ora. Dingaren libur Bukulun mboten bintang tamu. Jeneng kita ngira ulun iki uncek ngono kok kepiye. Ngapunten. Matur nuwun pun jampange kula. Ya sayekti panjenengan ulun mung arep ngelingke kelawan jeneng kita Ponokawan. Manikmaya kula wonten paring dawuh Bukulun paringa pangapura marang ngersane Ponokawan Bagong ngestaken dawuh. Bukulun Bathara Guru kula nyuwun ngapunten nggih. Ya Bagong mbuya dadi ngopo? Nggih. Kula mengpekne ora percaya. Begitu kula saniki pun weruh dhewe pala gumon. Ya rupamane kula niku mikir ora patut ngono atase wong kok dadi saka layangan menungsa. Nanging pancen kasunyatane kaya mangkono ya jeneng kita mbaya bisa batal. Nggih, pun percaya sakniki kula pun kabeh tak balekne niki.
Sing siji ngulon, sing siji ngetan. Kae arep nyang Wonosaba, kae sing ngetan arep nyang Mbawen. Ngawur wae sampean iki kayangane beda ya, Mas. Kowe kok wis badar iki ngopo, Aku ora ono ngakon kowe badar. Lho. Piye iki? Apa? Lho, aku sapa? Oh, Ndara Janaka ngono kok. Diarani aku wis badar ora. Nek urung rampung ki aja go lunga-lunga to. Blok. Tekei dinggo to. Ayo sare ra ono. Ngono mirang-mirangke pengarep sing mirang ya dapurmu kuwi ora. Ayo njuk ngapura, Badayem. Anu ku lan ngene. Urung lagi badar kok wis kowe ya. Oh, tak geget lho, tak geget putung iki lho, Ora. Ayo, Dek. Ngepasi ora. Wajan bojoku kowe. Sampeyan to sing membo dadi bojo kula. Nuruti dawuh Koko Prabu. Nggih, aku ben mriki dhukan.